Niki enten titipan saking rencang-rencang londo. King londo mriku lho, Dok, nggih. Niki wonten sembako, Dok. Wonten roti. Wonten teh, Dok, damel teh nek dalu. Terus mie niki, Dok, nggih. Saking londo mriku lho, Dok. Kanca-kancane londo mriku lho. Sing nyukani anu niki. Wonten minyak. Wonten beras teng lebet niki nggih, Dok. Nggih, niki wonten kecap lho. Kecap niki sembako. Mugi-mugi barokah, barokah sing nyukani, barokah sing disukani. Mugi-mugi lancar rezekine. Napane, Dok, sing sakit? Pupu. Nggih. Nggih, Dok. Nggih, nggih sampun ditampi nggih. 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 Nggih, pun. Areng nggih. Nggih. Sembako saking rencang-rencang londo mriku lho tebih, Dok. Nah, niki yang titipan niki enten teh, damel teh nek dalu nggih. Nggih. Nek mantun king tegel-tegel kok king putih enten mie. Enten roti. Nggih. Nah, iki enten gendis napa lho. Nggih. Damel anu mie teh, kecap ki wonten, Dok. Nggih. Nggih, minyak goreng. Nah, berasnya teng mriki niki, bose nggih teng mriki niki. Ditampi nggih. Nggih. Mugi-mugi barokah. Nggih, niki lho rencang-rencang saking londo sing nyukani mriku tebih mriku lho, Dok. Nggih. Nggih. Mboten nate sakit napa-napa, Dok? Alhamdulillah, gak nolake sing gampang. Nggih. Iki mengaku Sehat nggih? Sehat. Nggih, mugi-mugi sehat. Ditampi nggih. Nggih. Mugi-mugi barokah. Nggih, pun ditampi niki sembakone.